Entuk wi. Oh, ini siapa? Lek Su. Ini Mbak Iin kayaknya. Tuku piro? Loh? Loro piro? Heeh. Duit. Duit pemirsa. Duwi wis takon tuku rumah, wis tuku pemirsa iki mang wis tak ombe satu. Jadi iki mae arep lanjut sarapan pemirsa. Jajal tak peksone mangan. Pekso mangan. Mae kelan asem. Wih. Kelan asem wih. Seger siuyupi kengko pemirsa. Iki dokan telo tak campur pemirsa. Nih sambel. Asin. Sama empus. Segoni sek utuh pemirsa, jadi gak masak dulu nasi. Wis koyo ngene. Ben rontok diupo-uponi ya pemirsa. Sembarang tak peksone pemirsa. Ki mang mak wis ngombe proma. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti pakane sego ki rasane pahit kok. Pakai ikan asin mantep pemirsa.
alhamdulillah. Alhamdulillah pemirsa, habis. Terus pemirsa yo main nek sarapan. Iki mau nganu pemirsa. Dek bengi Mas Andi telepon pemirsa yo. Takon keadaane mae. Ini mak piye? Wis mari kaya ngono pemirsa yo. Terus mae muni wis mari mae. Ora idep mangane kuwi sek gak enak pemirsa yo. Yo ngono mang lah pahit. Tapi nek gak dipaksa yo kuwi pemirsa. Cuma dipaksa yo padha ae. Bar iki muntah. Dadi terus mae kondo wis mari mae wis mari. Karek iki lho. Karek mangane rondok kuwi. Apa nek ngarane? Sangawe mae sek pahit, mae iki muni ngono. Terus yo iku pemirsa. Cara mono gak kaya enek. Gak kaya enek Mas Andi pemirsa, enek Mas Andi ngono kae, mae angger kudu ra penak sithik. Apa piye kondo ngono ki langsung dikeroki, nek ra ngono diidak-idak kaya ngono pemirsa yo. Pokoke intine yo mak iki langsung dicandak lah. Beda karo pake. Nek pake kuwi nak tak kandhani, aku njaluk tulung. Awakku durang genah dipikir iki mbuh-mbuh pemirsa. Dadine yo gak digatek. Dadi nek wis kadung ngene iki wis yo mok buk terus tuku obat warung kaya ngono. Obat ke puskesmas yo gak iku pemirsa. Saromono wis kulino obat warung ya pemirsa. Yo tak ombe cuma gak ono perubahane. Jadi kaya ngono terus tekok mae masak apa ngono. Lah yo tak kandhani mae goreng busle karo nyambel karo. Lah awakmu masak apa? Jarene ndekne arep nyambel kecap pemirsa. Kan tak gawani kok omah kacang osek-ocekan to pemirsa. Dadine sing simpel nek mulai kerja takon nyambel kecap apa piye ngono. Endelalah dhek jere nyambel kecap. Yo memang pemirsa yo pikiran ning kono Mas Andi kan yo jere lara le pemirsa. Dadi mak iki yo mikir
ning kono nggone kaya ngono. Ini tapi padha Pak anu nek pas kudu rasa-rasen ora ning kono ora ning kene pemirsa ya. Ora wong tuwek, ora wong cilik, intine padha ae. Cuma penak iki nek edak karo wong tuwa rak piye to piye iki di ngono mang. Padha ae wong tuwa ya ngono pemirsa. Ya iki mang sedikit cerita mak yo ndek sore Mas Andi telepon kaya ngono. Ya wis sekitar jam 10 menopo pemirsa nek gak jam setengah 10. Terus pek ngenteni duwi mulih meneh pemirsa ora yo kok mbak duwi sing dikon tuku meneh ae. Cuma iya urung isa-isa. Ora encake dilebokno. Tapi urung iso gembuk soalnya ora udan neh pemirsa. Wis kaya ngene. Wis mangga mang. Ya mau rujakan. Ki pemirsa ya mau rujakan. Alhamdulillah mangganya sudah mulai besar-besar. Rupane burik. Punya sendiri. Oh, anak wite punya 2 pohon mangga 2 batang. Wis bar sarapan. Tibange nganggur ya pemirsa. Kita iki wis udan-udan ae. Ndang utai kacang diicir. Disambel yo kenek. Remuk. Nggo jempolan ki panas pemirsa loro. Nanti melentung mae winginane tak protoki. Jadi ini saiki balik nggo metik meneh. Berarti kulitnya sini lho pemirsa. Sini ketok ya. Pupuk. Tinggal dipilih-pilih. Salah urung coplok saka kulite pemirsa. Jadi ini kudune diketrok-ketrok ngene. Tuh. Ini diketrok-ketrok aman.
Gelis banget. Nek ape nyambel ya gelis. Wane winginane Mas Adi tak gawakno akeh banget. Iki ben rondo hemat pemirsa. Bar kerja bar duit. Ini lah ijek iso nyimpen kaya ngono Mas Andi pemirsa ya. Wis seperti ini. Oh, sini. Terus nek wayah hujan karek diicet, nek nyambel ya karek dijumput timbange teruk-teruk. Soalnya mak ijek belum berani beraktivitas ngarit pemirsa. Wis ngarit di pasrano pake gae. Wis. Hah, titik kok ya mlebu rene to ya. Wis tak kei mangan ngono kok Wis engko disambel. Wis cukup iki nek disambel. Rasa kakean disambel kecap gelis. Cuma ki rusak pemirsa nek digecek iki. Nek dipoceki tangan. Jempolane blidoh. Wis kabeh kuwi ana risikone ya pemirsa, tapi yo mak milih rusuh lah, nek rusuh kan gelis kok ditapeni. Nek ngeceki ora ditapeni tapi yo suwe padha wae pemirsa. Sudah selesai pemirsa. Esuk-esuk duwi tak obrak-obrak tangi langsung tak kon tuku promah pemirsa. Soalnya wetenge perih banget. Sebagai sarapan saatnya ngocek kacang. Wis kene wis dewese dienggo apa wae manut pemirsa ya. Terus sakmenahe videone mae nenek salah omong tingkah laku perbuatan keluargane Malekini Family. Malekini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa Mae kabeh, terima kasih yang sudah mendukung mensupport Mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezekine ngalir kaya banyu kali, agung kok banyu segara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kacang sambel.